bingung aku numpak pesawat ceblok tapi ceblok kok tenang. Oh iya ya, aku rong sahur sahur seh. Sahur sih ben kuat bosone. Poso setahun bisa iki dubul. Rugi ya dadi pemuda poso gak mpuli. Mosok poso ndas karo buntut tok. Iya. Ki mbahku masak opo iki? Lah kok mitok? Wis mitok. Garing sisan. Mosok kon ngrakoti ngene iki. Bah-bah. Walah, Mbah, Mbah. Sahur mi garing. Kaya wareg iki engko. Kanjil, Cil, Kanjil. Sopo kae, usume wong sahur dodak dodo kae. Nah, ora jane. Oh alah, kowe tembul. Bah, ganggu wong sahur ya. Gek nampo tapi isu-isu rene. Melok sahur sisan kuwi to jane. Sahur mbak kuwi. Jalan ya. Serengenges mentar-mentar sawon ikur kan. Sahur gudul muapak kuwi. Duh. Gak sahur neh iki engko. Makane to. Nak turu aja kaya wong bongko. Wis benah beduk sawon ikur kene kok jek arep sahur iki. Piye to jawabmu? Walah, Cil, Cil. Ibu mbak ora gelem gugah kok. Tak pikir ya jam 3. Ya wis mlebu sik. Lho, ki apa, Cil? Wong genah mule ngono jelaran takon. Aku genah, Cil. Kimi. Tapi ndi opo migane mau kayak piring iki? Ya kuwi mbul sing arep tak sahur meng. Walah, Cil, Cil. Mie awen iki mau sahur. Jadi apa gak enak panganan iya apa biaya jadi di rumahmu? Ya gak enak, enak terus ya kuwi mbah mbah aku mah gak masak paling. Kok gak masakin, mbahmu apa gak sahur? Ya sahur mbah. Tapi wongnya kita sahur bersama karo tonggone. Makanya wongnya gak masak. Loh, ini kok ya enak sahur bersama? Orang enak sahur bersama ki, sing enak ki buka bersama. Loh, gak kena tau ya model anyar wi mosok tuh yang no yang ini lagi kerumuh aku nenek sahur bersama wi lu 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 tulenmu kurang aduh wi bul baik bagi kau gak roh aku cel cel aku ini cah omahan mes yo yo percaya wi kini mengelajani Rene nampo ngenten aja aku harus pindah mereka bau sudah turahmi kapeng kale bedeng ngejak jenengan membuat mercon. Suwe-suwe lah dulu lah pewang aku sandal lho karo bolok dewe bosong gitu ki rioyo piye variasi cel ben gaun piye gelem ora wae gawe mercon teh kuwi iki lho wis tuwek bul kok cik dolanan mercon kok cah cilik pak kebedosan tanganmu nangis wengko. Mumpung poso-poso Cil, peh rame ki caca sing dolanan mercon iki. Wah, iya ya. Caca bodoh gawe iki. Ya wis lah, tak salin sih aku. Minggir. Kasih sih. Ini mercon sing gudi sak pupuku, peh muarem suarane. Man. Hai. Ayo budak, lungguh ae. Loh,
kaya ini ngeteni kue, piye tapi ini wah, tapi kan dua motor api colongan kau di, bul nyolong bahmu kue, tuku len yowes, ayo aja Alhamdulillah orang reng kosong-kosong ini tuh ada yang ada penggabungan iya mon, alhamdulillah rezekinya anaknya pak soleh mon pak rezeki anak soleh reng duduk rezeki anaknya pak soleh pak aku lo jenisnya soleh kayak bener mau kan emang toh rezekinya anaknya pak soleh mon kenapa raja nih tuh alas akarap lu reng reng yang penting orang rusak tanturannya tangga nih. Mas Gil, halus. Jangan buru ya. Ayo. Petan, alamatan. Mon, piye toki? Kok gak sama apa? Reng, matang tangannya kancanya kecepet lu. Ya mau teman-teman, menang ayo koro aku. Ada ngono lu bae. Tangane kancane kecepet malah ditongkok ae. Lu kira ganjel apa piye tangane? Salah ngomong, kan mbok cepene kono. Oh, cangkemmu bisa kowe. Aku poso. Wes, cole. Alah, kowe poso mon. Wes gak adil lah mon. Dulu kamu modelmu ini. Oh, ya nyek kowe. Kene lho poso sregep. Ben bengi kene ya sapa masjid. Wes sapa masjid iki ya darus to mon iki. Cak kene yo. Ya jelas gak. Golek takjil rek. Iki panggang ngono ae kelakuanmu iki. Di masjid iki mbok yo darus, ora golek takjil. Lagu tajil ya mbok yo ngaja-ngaja. Nah, ora jane we. Alah, kok nyenani aku tiba-tiba kono yo gelem. Yang kok bengi to melu aku nak we gelem. Payane kono ning musala idul kono lho. Ajile mau ning mening. Nah, ngono lho, Mon. Lagu tajil mbok yo ngeja-ngeja. Kowe ngeja anak musala iki lho, ora bakal rugi. Nah, karo jane. Wes. Jam piro iki? Layar out bro? Simon, tak delok jame. Oh, iki wis maya laut iki. Dene wayahe ya ayo mulai nang ngono. Ya ayo to. Dah, yo. Yo dikeose no. Yo dah, tek to. Oke. Gak dipamit nih bos sesek to. Piye to, Mon? Yo, ndak ngomong ngono. Kowe lah. Bos, aku mulai. Aku bareng bos, aku kok. Yo. Yo. Kok yo. Terat kok yo rapi lho, Mas. Yo ngomong e tak omongne. Yo. Yeah.
mercona sama ini puyuk banter lagi gue. Bangga banter cewek. Wene sama ini arbe gede, terus kayak enek, enek iki, terus iki ay. Bangga banter, bangga banter. Yo jangan beragon ya, ayo. Saya bul, deh. Wah, aku terus sikilku yo tekroy. Alah, wes cuma dik ini gak sadar tuh. Mono, eno, wes kene. Wes toh, ya. Wah, kayak mercon mau dilompong ini ki. Muni pura kengo. Iya telah menggawe. Duh, kowe aja ngenyek wingi. Ini ki kecil-kecil cabai rawit. Masa cilik ae suarane banter iki. Enak. Mosok to, Bul. Merconan bentuk kaya kentongan ngene iki mosok ya iso muni. Ya wis, asmete dejal rungokno kupingmu. Nak banter iki kok. Rungokno kupingmu. Joko. Ngeget-ngeget wong wae. Piye? Kaget to we? Lah wong aku dhewe yo kaget to. Wong kene tukang gawe merconan e piye to we? Walah. Yo kuwi jenenge merconan tukon. Pringmu lho sing mbok cekli rek nek gunane asline. Nek gunane to, nanak gene iki yo gak banter yo ngene iki meng. Piye to we iki? Masih orang enek kuwi lho, rencanamu panggah banter. Rogi lak golek pring wirawiri kaya cah gendeng. Ya kowe tercel sing gendeng. Kok aku? Aku lho ora gendeng. Iku kowe iki. Dhisik tra yo gendeng, Bu. Tapi saiki yo wis mari. Momon dene nanti to. Dene semaya nang kene. Tapi kok gun teko. Piye maksudnya momon iki? Iki wis jam 11. Iki mau mon yo runtek kok. Piye maksud e iki? Loh, lha wis langgali, Jo. Woi, Jo. Loh, Reng, nampa ning kono? Iki lho, Jo, ngenteni momon. Lah terus iki lho mari kondi. Yo mulai traweh to, Reng. Poso-poso kok. Lha ora traweh to kowe. Mau cangkruk ning kene. Ya traweh to, Jo. Lha wi lho. Jam 09.00 lagi mulai kentuk opo isine? Lho, kowe ora ngerti to, Reng. Traweh saya suwi, saya wakeh ganjarane. Alah, paling wi lho ya keturun nang masjid, yang ini lagi mulai. Kowe kok ya roh ya, Reng. Nek aku mau keturun. Alah, apa modelmu lho? Wis apal aku, Jo. Ai, Jo. Gue mau ngarepe semain karo momonnya reng di reng. Gimeng momonnya ada mencanang masjid, tapi gue tajilan. Tapi ibu, nyawanya gue ngonek teko. Walah reng reng, gue ngantani momon lah. Sampai isu lorang arah teko. Mau bicara lebih biasa nih ini turu. Gue ya rapal momon lagi. Masa tuh Jo? Beh lah, gue masih kok kene. Piye iki? Wis dibang blungap-blungap ning kene, Reng. Wala aku ya. Arep bojone aja to, Jo. Kowe kena mesti gak genah pisan, Jo. Wis lah ayo, melaku, Reng. Enak-enak. Ayo. Yo wis, ayo. Pangga oke, Jo. Kok suwepe men ta, kok gene wong liwat to? Terah yo bengi lembul. Renang poe. Jauh aku harus tak sumpet mercon ya, Cil. Sok uyi. Begini. Enak mau ngurung kan, melakukan kan. Ayo, di. Wah. Sok uyi. Apa uyi? Apa jauh menjauh? Ya, iya. Bajindol. Sapa Jo, Jo? Aku ya ora roh, Reng. Mangsane lumayan mercon nek kene iki. Petuk kampleng ereng kok, Reng. Sapa Jo? Oh, Jo. Lige? Oi, nek iki Jo mayu. Jo.